Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Ya abati inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budis syaitana innas syaitana kana lirrahmani 'asiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. Wadhkur lan ilinga sira. Wadhkur lan ilinga sira utawa nyritakno sira lagu maring umatika. Umatmu critani fil kitabi ing dalam kitab, ing dalam bahasane kitab, materi di kitab. Kue cerita Ibrahim ing tentang sejarah Nabi Ibrahim. Allah. Khobarahu tegese ceritane Nabi Ibrahim. Innahu satana Ibrahim ku kana ana sapa Ibrahim ku siddiqon iku wong sing akeh bener. Manane mubalighon tegese wong sing banget fisidqi ing dalem benere utawa ing dalem yo bener. Wae cuma manane jujur fisidqi ing dalem bener. Nabi yang tur dadi nabi. Wa yudal lan den badal min khobari sanging khobare dawuh Ibrahim. Maknane siddiqon nabiya, maknane ngene iskola, yaiku peristiwa nalikane dawuh sapa Ibrahim. Li abi maring bapak Ibrahim, rupane Azar, rupane Azar. Bapak Ibrahim iku jenenge Azar, iku kafir. Dawuh Ibrahim ya abadi. He bapak ingsun. Ata utaita iku iwadunu dadi genti an ya idhofati saking ya idhofah. Wala ismaulan ora kena den kumpulno bena guma antarané ta lan ya idhofah. Wa kana lan ana sapa Abu Ibrahim ya abudu nyembah sapa Abu Ibrahim alas nama ing grogro berhala. Nabi Ibrahim dawuh ning bapake sing bapake niku jek nyembah berhala. Dawuhe Nabi Ibrahim 5 tak. 5 krana napa tak butuh nyembah jenengan ma ing perkara laes mau kang ora krungu apa ma. Wala sira lan ora iso ningali apa ma. Wala yuhni lan ora iso nyukupi apa ma. Yaiku nak mane ora iso nyemugeno, ora iso nyukupi apa ma angkat ing panjenengan. Layak sika tegese ora nyukupi apa ma ka ing panjenengan sean ing perkara apa wae. Minafin sange kemanfaatan apa wae audurrin utawa bahaya apa wae durrin utawa durrin sami audurrin utawa bahaya apa wae audurrin utawa bahaya apa wae. Ya berarti bapak ingsun ini sak temne ingsun iku iku teman-teman tekoni ingsun minal ilmi saking pengetahuan. Bapak kula niku gadah pengetahuan ma apa perkara lam yakti kang ora teka apa ma ka ing panjenengan. Manane kula gadah pengetahuan sing jenengan boten pirsa. Fatabi ini. Fatabi mongko kula aturi anut panjenengan ing ingsun. Fatabi mongko anut apa panjenengan ing ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun ka ing panjenengan. Ingsun nunjukno siratan ing dalan, tarikon tegese dalan sawiyan ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Ya berarti bapak ingsun la takbut aja nyembah panjenengan asetona ing setan. Nyembah setan maksudnya bito atika kelawan sebab nurute panjenengan iyahu yo ing setan. Ya ibadatil asnami ing dalam nyembah berhala. Inna setona sak temne setan iku kana ana sapa setan lirrahmani maring Allah sing Rahman. Ana iku asiyan iku akeh durakane. Kasirul isyani tegese akeh durakane. Ya abadi inni akhafu ayyamassaka adzab. Ya abadi bapak ingsun ini sak temen ingsun akhafu kuwatir sapa ingsun. Ingsun kuwatir ayyamassa ing yen tong gepok mengenai ka ing panjenengan. Kula niku kuwatir nek jenengan kenging apa sing kenging kaadzabun apa siksa. Kula niku kuwatir jenengan kenging siksa minar rahmani sanging Allah sing Rahman. Ilam tatub lamun boten tobat panjenengan. Fataku namung kok ana panjenengan li setani maring setan iku waliyan iku padha karo bantu. Nasiron tegese bantu wa qarinan lan kanca kinari ing dalam neraka. Niku dawuh Nabi Ibrahim. Terus bapake jawab qala arahibun anta an alihati ya Ibrahim. Ora dawuh sapa Abu niku Azar, ngucapi Azar ngeten arahibun. Ana to
arahibun ana ta iku wong sing gedeng antau te sira Ibrahim. Ana ta kaya wong sing gedeng an alihati saking sesembahan ingsun ya Ibrahim wa Ibrahim. Fata'ibah mongko menghujat sira kata abaya ibu. Fata'ibah mongko menghujat sira utawa nyela sira ha ing alih. La illam tantahi lamun ora mendo sira anit ta'arudi saking ninggung utawa ngenyek lah maring alih. Kowe nek gak mendo sangka men ngenyek alih ngritik alih pangeranku la arjuman naka. Ketine bakal ngragam ingsun kae sira bijaroti kelawan watu. Kowe mesti tak bandemi watu. Utawa maknane au bil kalam utawa tak serang sira kelan omongan alqabihi kang elek. Utawa kowe tak gendenan tak hujat. Pakar ni mongko wedi sira ni ing ingsun. Wajur lan ngembarno sira, ngenengno sira ni ing ingsun malian ing mangsa sing suwe. Wes saiki aku mbek kowe neng-nengan wae wong beda madhab. Damron tegese mangsa kawi lan kang kala jawab sapa Ibrahim salamun alaika. Salamun te keselamatan iku alaika ing atase panjenengan minisange. Masya bapak niat ngeneng, niat ngerajam, jawab Ibrahim salamun alaika. Ini sange ingsun. Ela usi buka tegese ora bakal mekenane ingsun ka ing panjenengan dimakruhin lan barang sing ora nyenengno. Saat taghfiru laka rabbi. Bakal jalukna sepura ingsun laka maring panjenengan rabbi ing pangeran ingsun. Innahu sak temne rabbi iku kana ana sapa rabbi lan ingsun hafiyan iku zat sing banget apike. Lafaz hafiyan min hafiya aibaron tekse banget apike. Pangeran iku banget apike ning aku. Mulane kula yakin fayuji bu mongko jawab bisa rabbi doa ing donga ingsun. Maknane fayuji bu mongko bakal nyembadani sapa Allah doa ing donga. Wakat wafalan teman-teman nuhoni sapa Ibrahim diwaji lan janjine Ibrahim al-Mazkuri kang disebut. Isyuara ing dan suara geniku waqfir li abi innahu kana minadh dhalin. Wa hadza utawi ikilah doa Ibrahim li abihi. Wa hadza ai hadza doa maknane doa Ibrahim li abihi. Wong Islam oleh ndongakno bapake sing kafir iku qabla ayyatabayana. Sedurunge ento tadi jelas tahu kedua Ibrahim. Apa anahu anak abahu wa adwun ku musollillahi kedua Allah. Kama zakarahu kala nyebut sapa Allah hu ing ikilah penjelasan maksudnya hu ing agama qabla tabayyunil kufri. Hu adami tabayyunil kufri. Kama zakarahu kala nyebut sapa Allah taala hu ing agama tabayyunil kufri wa fi baro'ata ing dalam surat baro'ah. Maksudnya ini kalau wa ma kana istighfaru Ibrahim li asbihi la amauidati wa adaha iya falam ma tabayyana lahu annahu aduwwul lillahi tabarra'a napa ngene. Nah Ibrahim ala Allahun wa a'tazilukum lan megat ingsun ngembarno ingsun. Maknane ora melok-melok ingsun. Soale sampean maknane harus kula. Wa a'tazilukum lan ora melok-melok ingsun. Maksudnya ngembarno ingsun kum ing sira kabeh. Wa malan perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak biduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sang saliyane Allah. Wa'at ulan dungo ingsun abu duduk nyembah ingsun robi ing pengiran ingsun. Asa menawa Allah aku nang ora ana sapa ingsun bisa ae robi lan dungo ning pengiran ingsun ibadat iki tegese kelawan nyembah ning robi. Aku iku berharap nak wis donga ning pangeran, aku berharap sakian iku ra dadi cilaka. Allah aku nang ora ana sapa ingsun bi doa rabbi ku sakian iku dadi wong sing cilaka. Kama saka isum kaya oleh cilaka sira. Oleh cilaka bi ibadatil asnami sebab nyembah berhala. Falam ma'tazalahu mongko sumangsane ngembarno utawa subhanallah. Falam ma'tazalahu mongko sumangsane misai sapa Ibrahim ing kaume. Ya bapake tak balane. Wa malang perkara ya budina kang nyembah sapa ngakeh ning dunya. Saking salehane Allah. Ketika Ibrahim itu membiarkan kaumnya nyembah berhala. Carane ngembarno piye iku bi anda gambaran to budalan sapa Ibrahim nal ardil muqaddasati maring Baitul Maqdis. Wahab nala.
Mongko maringi ingsun lagu maring Ibrahim ibnaini ing turunan loro. Ampun manane anak loro wis pokoke turunan loro. Mergo sing sitok niku anak, sing sitok putu. Niku nak Ishak niku anak, Yakub niku putu. Ibnaini ing turunan loro, mesti anak loro. Anak loro iku nglebokno putu ora kakak adik. Ishak niku anak, Yakub niku putu. Ora kok anak loro kakak adik kok. Karena tukang seneng sapa Ibrahim di Maklan ibnaini. Ishak korban Ishak wa Yakub lan Yakub. Jadi iki ben kula eling mumpung kula eling kula terangno terus jenengan ben ini kula pesen nggih ngatos kula mati wis pokoke pesen mboten bosen-bosen itu. Nabi Ibrahim ngandani bapak ekon Islam gak kasih. Kaum ekon Islam iki boten apa. Akhire dene cara Jawane di minggat hijrah teng Ardil Mukot. Aku nak kepengen kue duwe santri, dia kau merasa harap para wong liya, niku ambek pangeran disukani bisyarah, rupa-rupane dia anak sinten. Terus kulo suwun kulo jenengan wis napa. Nah contoh kita ora egois, terutama sing latihan nyai, latihan mubalek, sing hakikate umat sampeyan ya anak sampeyan tok. Mungsa Nabi Ibrahim mawon ketika ngadepi problem dakwah niku pangeran ngiburi namung Wahab nalahu Ishaqo wa Niku Ibrahim ketika gak sukses ngimano kaume disukani hiburan pangeran duwe anak sing Islam, duwe putu sing napa Islam. Jadi sing ana ning Quran ya ku anfusakum wa ahlikum. Jadi yang berwong GR duwe pengaruh di umat di kaum. Tidak ning dindi dihormati dijujuk barang mulai anake nakal. Wong jogo ngurmati aku, anakku dhewe gak ngur. Dan balik elek. Wong liya dipikir anak era tahu. Wong liya diulang tidak wae anak era tahu. Anak era tahu salam. Anak pun jadi soleh iki. Coba. Wong karo ngaji. Ya ndak banyak yang salah itu, tapi banyak sekali. Paham ya? Nah, banyak ide apa? Tapi banyak nopo. Yang berkamu anak itu, wong jogo ngurmati kok malah anakku dhewe. Terus ini benar-benar peringatan kaki kulon jenengan bahwa yang saya fatwakan itu tidak main-main karena binas sensori kriminal Quran. Kalau saya fatwa karena ijtihad mungkin saya salah. Saya sebagai ulama fair, saya bisa salah dan pasti ada salahnya. Tapi kalau fatwa saya berdasar nasori, sing layak tamilut takwil. Nasori itu lafadznya sorry dari Quran dan tidak mungkin yaktamilut takwil, tidak mungkin punya makna yang macam-macam. Itu pasti benar saya. Dan sampean tentang berarti kafir. Mereka itu nasihat nopo sorry. Jadi Nabi Ibrahim niku namung disukani hiburan anak. Ini ku sing masyhur ana Nabi Ibrahim niku kali. Ini ku Ismail kalian sinten? Ismail liwat ibu Hajar, Ishak liwat ibu nopo. Terus yang Ishak niki gadah anak Yakub. Yakub terus duwe anak Yusuf bin Yamin sakit. Nggih. Terus duwe anak Yahuda Liab nopo? Ya, terus jadi peristiwa gedenya Yahuda dengan sinten Yusuf. Ana Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Israil. Nah, Ismail langsung sinten bin niki kula terangaken. Terus niki ayate jelas iki kula kuwatir, mungkin kula terangno teng Arab tani wong kula eling sampeyan tambah pede. Ben tambah pede di anak. Kulo niku tak hadis kene, kula ngantos saniki anggere teng dalem nggih. Masih kula gadah santri, gadah mbak dalem nggih. Nah, dalu rata-rata nggih teng dalem ya mbak bojo kula. Anak kula nangis tak gendong sing cilik, sing gedhe. Anak kula mangkon kula niku biasa. Dalu wonten niku. Pak ekonomi ya biasa kita kawin. Dalu kula ya santri, nganti saniki iki biasa. Ya bukan apa-apa, karena pikiran saya itu sederhana. Orang lain tidak harus menerima saya, tapi kalau anak saya harus menerima saya juga harus menerima anak. Saya tidak terbiasa ngelebokno daftar bojo saya. Terus kalau buatan bakat. Seperti Nabi Ibrahim itu ya ora terus pangeran dawuh tak hibur di bojo nurut ya ora ono. Sing ono iku kaum ora nurut tak hibur duwe anak. Dari kula niku ndak. Saya ini ulama tulen jadi gak biasa bakas nopo. Aku kan kiai takut istri, jadi wah bertiga rembukan berjuang dari nonton Sirian, konco wingking, konco wingking di atom berjuang, kok bakal sampai nopo, konco wingking, mulai so, nah berjuang orang kena, bakal sampai nopo.
Ora ono ning Quran wa ya fa Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Siti Hajar wis tuwa, mung di anak Nabi sinten Ismail. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, padahal ijek cilik ora paham. Iku tidak ngewangi bangun Ka'bah. Nah, terus sampai nak ngomong apa? Ngajak sinten? Lha iku salah sampean. Yo ora bojo ben ngono, ben masak ben ngamuk ning pawon ben ngamuk. Kok nak bangun Ka'bah tetep sejarah Ibrahim kali sinten? Ismail. Padahal Ismail beda apa? Ya. Karena pulau itu ngantos ngalim ngeten iki pulau itu baru kayak dia nggak alim. Ini sering tidak dimanfaat. Ini pulau tiru ngantos sama nggak anak pulau terus TKP gitu sering pulau ziarah saja teng masjid. Pulau jarang ziarah teng bulan, seperti ziarah teng masjid mas tafsir macam-macam. Nggih pulau ini buat nanti ziarah kuburan buatan, tapi saya lebih sering di ziarah teng budi. Ini bahasanya ziarah teng masjid di ziarah. Ziaratul Baitillahil Haram, ziaratul Ka'bah. Tapi nek ning Jawa muni ziarah yang mati. Paham ya? Adalah bahasa Arab muni ziaratul Baitillahil Haram. Tapi nek ning Jawa ziarah itu kuburan. Repot. Nama lagi bahasa kok melok bengkokno yo wong Jawa. Nama lagi bahasa tapi melok napa? Bengkok. Iya, sembuh. Tunggale makom cara Jawa kuburan makam. Padahal makom itu cara bahasa Arab ke kelas sosial luas batas dulu makom Ibrahim. Soalnya buatan makom Nabi Ibrahim buatan tempat yang dulu dipakai pijakan Nabi Ibrahim bangun apa? Ka'bah. Kalau Ismail itu cilik. Nah bangun Ka'bah itu diganjil di Nabi Ibrahim. Jadi mulai cilik dilatih ngewangi sinten Nabi Ibrahim. Disebut wa idyar fa Ibrahim wa idar minal baiti wa Ismail. Mana begini Quran namun antap semuti antohiro betia lipto ini nawal akibina warukai antohiro yang tonu tekno siro Ibrahim lan Ismail. Bahkan nengkono no tidak hajar tapi bukan itu. Pakai tarik pakat nengkono no tidak tibi. Ya karena dalam tradisi agama itu sendiri itu namun itu. Tapi sama no jodoh gedeng bucu buat ini orang urusan gedeng ini cerita. Penyakitnya sampean takut istri ini gue generasi mari, paham? Ini gue mana masalah ya, bukan sama gue. Istri gue, kalau nggak bisa nih gitu, gue baik-baik saja. Cuma tak teror, jangan berharap status anda kayak anak saya, membuat teror. Nah, intimidasi benar. Karena memang gue level, gue juga anak gue level. Jadi kelasnya, sampean pikir aja, ibnu ini warisannya asok kan. Buju ini nak anak warisannya namun seperdelah. Jadi dari teori Faraid saja itu porsinya sudah terpaut nopo jah. Dia misalnya bintun dewi atau ingkarat wahidatan falahan bisa. Tapi bojo anak-anak dia falahun nasumunu mimma karotun. Jadi kira-kira porsinya ya coba hitung dari Faraid mawon pun sakit hitung porsi. Tapi bapak-bapak kan tetap bojo ini juga pakaian luaran dari orang atas saya dituruti. Lu anaknya juga pentol disuwun tak. Juga jarang. Mestinya nak bojo mbok belanja non yang montek 800.000. Ya bandingannya ya 810 anak 8 juta. Paham? Ya itu sendiri itu porsinya itu ya. Nah, anak kula niku CTK, sering pendapatan ibu. Bapak warisnya itu saya, tidak ibu. Wah, payah. Tapi itu memang tradisinya Nabi gitu. Jadi Nabi Ibrahim itu parah. Dakwai abai gak kasir, dakwai kaum merah kasir. Itu dihibur ke pengiran wahabna lahu ishaqo wa yaqub. Jadi weleng-weleng wahabna lahu ishaqo. Padahal di situ ada titi saroh. Titi saroh wong wayu menarik. Tapi orang dibakas Quran. Karena dalam konteks dakwah, andalan itu hanya anak. Ada, di sarah ada. Meskipun ketika bangun Ka'bah, tidak ada juga ada. Tapi yang disebut namun apa? Antohiro, Bedia. Namun rujuknya yang Ibrahim, kalian cinta? Ismail. Sama menurut aku, yang monggo, buatan dia terus non-asik. Takut apa? Karena urusan orang agama itu sah. Kalau dijumpu, enak itu masa apa? Masa apa? Ben warak masak telo, murah warak. Itu gak apa-apa. Jadi diskusi ngoten.
Kalau bojone roken masa apa ora di masalah apa. Nah diskusi ngono mbek bojo ora apa-apa, paham ya. Tapi nak berjuang itu diskusine mbek sinten. Diskusine mbek sinten. Terus kaum kula mbek jenengan niku nomor loro. Dadi nomor 1 terkeluarga niku kuwan terus aku mbak ahlikum. Saiki wong salah kabeh. Buanggane konti umat ning dibuang ke anak ditinggal bojo ditinggal. Tambah sering tuh salam template dihormati, tambah kurang be anak. Iku dari wong jowo hormati anake. Karena cara pangeran wong dia diulang anak dhewe. Ora diulang, niku salah kaprah. Kulo yakin nek ibu mbok terus mesti lanat karena itu nyulayani tradisine para sintenan. Yo nyulayani nas sensori ken minal Quran niku ku anfusakum wa ahlikum. Ora wa qaumakum tapi napa? Wa ahlikum. Kalau rasi ekstrim, tapi sampean biar tahu bahwa anak itu nomor 1. Nah, soal nakal kan tidak usah janggal tuh. Agak baik sopo, kan jelas. Alasannya mergo anakku. Nah, kalau Anda modern percaya teori genetik, anak menakalkan sebabnya jelas. Bapaknya siapa? Jelas. Misalnya anak bodoh lah bapaknya yo. Sopo kan silsilahnya tuh. Itu kalau Anda percaya teori genetik, teori nasab. Kalau Anda percaya teori sosial, kenapa anak Anda nakal? Ke bapak yang mengaji ning yo, tapi anak era tahu sih. Terus anak kula nomor tunggal niku ngajine binatur khatam kalian Bu. Anak kula sing nomor kalih niki nembus 6 DKB. Niku nggih ngajalen kula piyambak. Bukan apa ya itu tadi saya ben gak nuruti nafsu kados ngaji teng masyarakat itu ora keren. Dicucuk nabi jatuh dari waktu khusus fadilah semua romo soal fadilah bahwa MC ini tak unik-unik ngono nanti pasti sebuah kalau orang rasanya disifati ngoten BMC udah keluar tengah mah orang terkoten tapi khusus ini ngomong MC aku iraki rutin tapi ngomong ngono rutin jadi serabut jiwa aja memang standarnya MC kan harus ngomong gitu betul fadilah ya ini GR, padahal itu ya standar saja kan main tugas MC macam ngomong biasa, rasa nopo, besar nopo, ya ini biasa mah. Macam itu tugasnya nopo, standar, nopo. Enggak ada tugasnya untuk toko pegang bank ya senyum apa, itu omai keluaran bertujuan dari so. Mana pas melayani nasabah gitu nopo, apa yang bisa saya bantu? Saya tahu ini ngomong tahu tuh. Nah itu ramah standar saja, napa? Ora iso nyipati, mbak kepikon beruang sama akhlaknya apa-apa. Pak kesum buat perintah Rasulullah. Anak ngomong ya kepadanya. Kami terus kulo nunggu tengarah buat sengiling jenengan. Wah anak jenengan buat. Bahkan ketika jenengan mati, ku ngamal apa wae iku terputus kecuali anak soleh sing mendoa. Mana kalau bolak-balik ngelepas jenazah ini ilmu sampean pegang. Mau berkali-kali ngelepas jenazah. Nanti kalau dianggap pemeramat, jadi ngelepas jenazah jadi pulau. Tapi kalau kita ngomong, cuma kalau orang mati mandi, cuma ada tinggal di tempat itu bukan mati mandi. Yang mandi itu kan anak jenazah. Sebelum pulau suwon jenengan anak-anak ini cuma. Liane ini cuma yang bertombol, kok menolong cuma kiai ini, ini pokoknya rame-rame. Ngomongin itu. Mana ya tidak tertera tenang, ya tidak suan Suci kesahan itu kan. Bapak udah jaringan saya mati tuh nggak nih. Anak keluar lagi apa? Ya akhirnya memang gitu, memang aturan agama awalatin solihin ya tulah nggak ada nih hadis aukiyayin solihin orang maida mata muatab mengkotoa amalu ilam salatin sotakotin dari ada nerukin orang aliso sotakot dari ya butuh duit. Awalnya minta paubi ya kira orang alim mulan sopo. Kemungkinannya semesti kira ngalim ratu gela semesti dia anak. Biasanya orang larat lah kan anak wae. Wah, kira kan nanam. Somo. Rugen niku mawon pun mbok pira? Loro. Rugen mbok loro anak itu. Mosok untuk wae. Ini kok loro jelas no. Jadi sampean itu juga kalah.
Oke nek wong ora duwe ngrasakno wong loro tambah lino. Pak. Ini kiat-kiat merasakan dua perempuan tanpa nopo. Ini caranya gitu. Ya, jadi sing ana ning hadis itu awalabil sholihin yaqula. Ora ana ning hadis kok kiai saleh sing ndongakno. Ya kula omongno Mas. Di dungo kula mandi anake iki. Selain kula lah ora pati tenan mboten bapak kula omongin. Enggak dia omong. Ben sadar masyarakat bahwa anak itu aset. Anak itu selama ini mereka itu kan cara berpikir kapitalistik, rumah anak dan aku nak tua nosin. Selalu cara berpikir itu kapitalistik, hitungannya teori-teori sosial sehingga tidak berdasarkan agama. Nanti berdasarkan agama, teorimu nggak di masa depan jadi kok ada. Ya anak tangan cekno bin sondungano, anak salah telomo bin dalam saudara. Orang-orang berpikiran anak rumah sebenarnya nak tua di rumah. Akhirnya bareng tua, anak itu senang bujuk. Saya kira aku patut bujuk ini harus perkara. Nyatanya yang mau tenan perkara. Anak gue dibujuk, untuk orang tua mau ada, malah nyarang nomor orang tua kurang lebih. Dibujuk kalau dipati gue apa? Mau nerok. Itu adat-adat jahiliyah itu marah ini. Adat-adat apa? Itu jahiliyah sekali. Menjelat Rasulullah itu ditanya, siapa yang paling berhak mendapat fasilitas saya? Umuka yang bohong. Siapa lagi ya? Umuka bohong. Sampai 3 kali dijawab apa? Sampai 4 baru dijawab adukan apa? Ya tahu ini hadis juga gak setuju. Yang hadis itu Nabi jawab terus nomor 5. Mengenai bujuk lo tak ngomong terus terang. Kena ajan Islam terang iman terang hadisnya. Jadi kena tukaran be ibu saya pastikan aku bela ibu. Nah, gitu kan be anak, saya pastikan aku belok anak. Ada konstitusi ADART. ADART partainya itu undang-undang dasar berkeluarga. Wah, jadi puji puas tunduk dengan konstitusi. Tanda tangan kajian jika tanggung-tanggung. Ini nanti ada kan umuka masalah anak ya awalatin soal itu. Pihak ini lah juga zuriatan anak turun simpel. Kenapa saya mendawa noni ini? Karena pun kata sing lali akhirnya buju ngalah nopo. Yang lucu bapak-bapak dilapori buju anak nakal kok anak itu kamu. Jadi ibu nakal kok kamu ini anak itu. Bujune sing boleh iku yo anak 4 nakal kok lapor aku terus jadi urus istri. Kurang kali anak, itu kemungkinan anak gue, anak aku, itu kemungkinannya morok itu. Harus diberi penjelasan. Ben-bucu ya keteror bahwa asbabun nuzulnya nakal itu sebab misalnya anaknya pacaran, wakal ini. Lalu untuk aku berkeropok, jelas. Asal usul ya, Bu? Pacaran, yang barang jelas kok, jangan. Utang aja lah, Bu. Ini Pak Boy di situ era mereka. Di gue dirapi pasar yang terakhir, kode yang terakhir. Dari sekian eksperimen, ya itu tinggal. Barang dia anak itu umur 14 tahun, itu semua ajaran nulis pun. Di gue mesti ini mukhasabah, Rabbana dolamna. Dia anak pulau konsen kok. Dia harus pulau. Ibu yang salah pulau itu rasa anak. Simpul itu berakhir teng. Orang malas dua sejoli semangat nggak mau nopo mulai jendul LM dia pintunya satu ciri utama orang baik itu mesti introspeksi menyalahkan dirinya sendiri sehingga kita kalau istighfar dilatih Rasulullah Rabbi ini dalam nafsi dalam kabiron saya ini salah banyak ya Allah alfirli pengen kalau itu dirubah kalau Quran ngajarin Rabbana dalam jadi ciri utama orang baik itu kalau ada apa-apa itu merasa salah diri. Itu disebut wa akharuna atarafu bidunubi. Jadi itarafu bidunubi maknanya ngaku nopo salah. Ora malam melempar kesalahan. Jencas saiki nakal-nakal, watut anak itu engko. Watut anak itu. Ya katut nakal, mesti itu katut nopo. Ya anak nakal mesti mesti nopo. Katut nopo.
Katut nasab karena teori genetik itu nggak bisa dipungkiri. Mana ya? Guru kulo nu kiai sepuh. Bapak kulo termasuk sepuh itu menangi bapak yang mondok karena beliau sepuh yang menangi anak santri mondok. Wah, gerana anu makal ku ngene tok. Dadi yo kok bapak. Agar kau ngaji lagi so, anak enak kan dadi yo kok bapak. Bapak, jadi misalnya kata Rukin kok menangi Rukin ini. Terus misalnya kalau Rukin anak modern kula, misalnya ora tau ngaji, ora turu dadi gembul. Mesti kula nu sambate, ya Allah, jadi kok klop. Paham ya? Ini dikane Nabi takoy ya rulinu tofikum fa innal irqad kasa. Ya takoy ya rulinu tofikum fa innal irqad kasa. Iku nak golek bojo niku sing pilihan. Mergo nasab darah itu mengalir. Manane pilihan sesuai kapasitas masing-masing, tapi nopo pilih? Salahnya dengan pacaran nganti 4 tahun. Pacaran itu mati ya. Tapi pas rabi paling enggak niati ngene. Dek kita rabi ora krono padha senenge, mengakhiri semua kemaksiatan kita. Jadi bentuk tobat kita. Kalau rabi hukumnya jadi tobat. Kemarin-kemarin kan pacaran masih ya, tapi sekali kita rabi statusnya tobat. Jadi ini bentuk pertobatan berdua. Jadi itu jelas. Jadi pengiran nyatan. Dua sejoli rabi krono cinta, tapi krono tobat. Wah, itu apa? Nah, ingatan ini sakit berakhir. Semua sejarah buruknya orang pengiran. Tapi nak niatin terus no pacaran, kalau sinetron hidup no semua jiwa, malah seram lebu daftar orang yang harus dilindungi Tuhan. Ya karena cara berpikir nggak ada niatnya sama. Paham gitu terus. Teori-teori saya yang kemarin sampean janggal diniki dalil kula bahwa ketika Nabi Ibrahim kesulitan, itu hiburannya di nopo. Sebenarnya orang-orang sekarang juga gitu, misalnya kangelan kerja di kantor dimarahi majikannya mergawe rugi, iku ayemen mulai ketemu nopo. Sebenarnya orang normal ya gitu. Terus kula nggih nonton misalnya posal badhe pengen rumah, ini hiburannya kula nggih ya. Tujuannya nomor pinten soal kula niku diadat. Tapi nak ada saya salah orang sampean, ya terus nawain sama dia menderita apa, jadi terus nawar. Nanti nak kulo yakin saya benar. Terus orang yang hadis awalatin solih, orang yang hadis awjaujatin solihatin tadhulah, atau buju solihatin orang. Misalnya buju mayu potensi dirabi wong, barang dirabi wong lanang yang menarik terus kayaknya alhamdulillah musibah bubar. Jadi kue itu mati dagang musibah. Bukan untuk bujuk, lu apa? Lu menarik, lu kan? Kudu bina bujuk wong dia. Jadi sebenarnya suarga bujuk besok. Yo sing kahari. Apa yang pangeran milih bujuk dicet tak bujuk sing guri. Di karwan sing guri. Nah, gitu. Jadi kalau tenanan terus Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim niku duwe anak sinten? Ishak. Ishak niki sing duwe anak Yakub. Mulane maknane ibne itu turunan loro tapi boten kakak adik. Mergi Yakub niku boten adik Ishak, tapi napa putrane. Terus liwat Yakub niku duwe anak Yusuf kalian Bunyamin. Terus duwe anak Malik golongane Yahuda terus warino bangsa napa? Kan saya. Iku ono. Mergo ini nanti penting menjadi dalail nubuwah. Ketika Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi nabi itu wong Madinah sing rata-rata ahli kitab kan. Lah ya Muhammad itu asal usule wong Arab kok dadi nabi, itu ketemu pirang. Terus Kanjeng Nabi itu ingin membuktikan bahwa beliau itu ya orang Bani Israel. Mergo inti sapi Bani Israel itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Allah nurun ayat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi tubakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Yufi ayatum bayyinatum maqamu. Bahwa Muhammad itu hakikatnya itu bukan orang Arab, tapi juga bangsa Israel. Buktinya ada jejak Ibrahim di Mekah. Jadi ayat itu sebenarnya bukan tentang haji, tentang kepastian bahwa Muhammad punya genetik yang baik. Jadi keturunan Bani Israel. Akhirnya dibuktikan nong ini, ku tenggine pinggir Ka'bah, nama makam Ibrahim itu baju jejak itu. Di rumah tenan. Mulanya akhirnya tiang-tiang Yahudi sebagian terus doa Islam orang-orang misanan dulu. Nak ngono apa?
Nah, nak ngono dulu disebut. Makanya sing aran berjanji itu memang orang alim. Yang ngarang berjanji itu pernah menghatamkan Bukhari ini 200 khatam. Coba bayang, wong kula sing khatam pisan pintu mawon ngalim ngeten niku khatam ping. Bisa mbok bayang. Sebab itu beliau membidik nasab sing dadekno orang Yahudi iman. Jadi beliau ngendikan wa adnanu bila raifin intadawil ulumin nasabiyah ila tabihi Ismail anisbatuhu. Sayyid Adnan itu tanpa meragukan secara nasab. Itu mesti ke ila tabihi Ismail. Padahal nak ke Ismail mesti bin ya cuma ibu Ismail ini saking suku Jurhum, saking budi suku apa? Kami terus melalui itu dengan ilmu nasab penting. Mereka ilmu nasab penting maksudnya pun kesangsian tiang ahli kitab Muhammad kok ngaku nabi asal usulnya itu sopo. Wong sing dadi nabi kudune Zuriyah bangsa Bani. Iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus Yahuda tak turunan disebut Bani napa? Aulad Yakub. Paham ya? Terus Allah nerangno niku. Mulane terus Allah dawuh inna awlanna fi Ibrahim iku lalladzina tabau wa hadan nabi. Wa hadan nabi secara perilaku ya ada Nabi Ibrahim, secara genetik silsilah nasabnya juga sampai sinten Nabi Ibrahim. Paham ya? Sebab itu agama yang kita pegang sekarang identik dengan Ibrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad wa kama shallaita ala Ibrahim. Paham ya? Dan seterusnya. Kalau ahli tabik milata Ibrahim apa? Ini penting kalau terangkan. Lah Nabi Ibrahim ketika sugeng, ketika sugeng itu beliau tidak baik bapaknya ora kasih. Ini ada. Ini ku bapak kandung. Kalau terang azar bapak kandung. Boten purun ini. Ini ku jadi teladan saat ini misalnya jadi bapak nakal, jadi bapak rapati bener. Itu kurang pasal Allah nyatane Ibrahim bapak era bener Ibrahim jadi wong nopo. Tapi kowe nak dadi wong bener ya joge era anak dadi wong bener. Nabi Nur api-api wong nabi. Dia anak itu. Jadi cara contoh itu lengkap. Bojo ya Nabi Nur. Nabi Nur wong saleh, di bojo rapati. Rapati saleh. Kacau bojone Nabi Nur napa? Sampai jadi wong ro'atanu. Jadi contoh. Itu disebut Quran apa? Bahwa masalah ladina kafaru raja nalmutra imra'atanu fi wa imra'ata kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini faqanata huma falam yughniya anhuma min awwali syai'a wa qila khulan nar ma'at. Iki sing bojone iki surga dan swarga kato ra iso bojone Nabi Nuh wis swargane. Swargane boten apa? Tapi nak anak ini khusus anak. Bojo ranut ahli swarga itu Nabi Nuh gak jangka. Jadi kita duduk anak teori itu benar. Lalu Nabi Nuh ketika kandani pangeran bojo ahli neraka, orang protes nih biasa. Kemudian pikirannya kayak pulau deh. Soalnya bojo rapati keluarga, jadi senang aja. Berbuatan itu tenan, sama nganggap ajaran pulau sesat. Coba cocokkan apa ketemu pangeran. Naras yang sejak tambah. Tapi tetap sayang bojo loh di atas nama anak wong tak akeh lah. Untuk atas nama sing rumah gue. Karena sing rumah gue kan hanya wajib takjil kok, takjil be wong sing rumah. Jadi bojo ngurmati faktor loro. Iki anak wong ini ape anak wong utawa pancen sing rumah. Mau mai bojo. Asete napa? Iku takjil di mana sana ilaika ning takjil be wong sing api. Boten iki rumah nonton. Nabi Nuh niku ketika dikandani bojone ahli neraka, kanat minal wabiri. Bojone Nabi Nuh itu sama-sama antimna. Binasil Quran, kalau balen binasil falam yuhniya an guma menawoisi wa qila sulan aromat. Itu Nabi Nuh gak janggal. Tapi ketika kan antifonis pangeran ahli neraka, Nabi Nuh protes. Mergo Nabi Nuh janggal. Anak iku ora iso wong liya, anak ra kena dipegat. Anak kok bisa ketemu. Makanya ketika anak disebut kafir. Karena Nabi Nuh anake nakalah jenenge anak ya bunayar kam mana wala takum ma'al kafir meskipun kan an wakal nikola ta'ala ila jabal ya'simuni min alma qala la asimal yawma min amrillah illa man rahim wa hala bina umal maut fa kana minal sampai Nabi Nuh ketika anak diarani kafir be Allah padahal sing nyebut itu Allah Nabi Nuh jangan jadi jangan bagaimana mungkin ya Rabbi
anak kula kok kafir wis pundi innahu min ahli. Niku anak kula keluarga kula wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul. Gusti kok aneh anak kula kok dadi kafir niku innahu min ahli. Niku keluarga kula. Padahal ketika bojone darah kafir Nabi Nuh ora protes. Niku keluarga tapi terus nol ajaran kubah ya. Wah ini cerita, ini kan cerita ilmiah. Nah sampean dari dulu perilakunya mah nggak pernah ilmiah. Pokoknya ada mono, paham kan? Wah butuh iman, butuh tobat sampean. Selama ini perilakunya sampean kan emang nggak nama ilmiah. Pokoknya ada mono yo. Ketika anak kafir, Nabi Nuh protes ke pengiran. Cara kasar itu protes. Ini matul ya Rabbi innahu min ahli. Wahala binaumal mauti bakana minal. Rokin terus nami wakila ya arjubla ima akiwaya sama wa akhi wa qidal ma wa qudal amru wa tawat aral jidu wa qala wakila qudal ilmi. Walhasil wana kanu qurabba. Faqala rabbi innabni min ahli. Wana kanu qurabba faqala rabbi innabni min ahli. Gusti kok anak kula kafir nganti tenggelam wis pundi innahu min ahli niku keluarga kula. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta akamul hakimin janjine jenengan iku mesti bener. Padahal janjine jenengan nyelametno keluarga kula. Anak niku keluarga. Iku ning Quran ono bakat mau terus nopo gitu. Wah. Terus Allah jawab, dan iki sing hati-hati. Allah jawab innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu shalih. Yo kan secara genetik anak tapi kelakuannya ra koyo kuwi. Berarti intinya anak itu untuk menjadi orang lain itu butuh sekian kesalahan. Tapi status anak tetap innahu min ahli. Paham ya? Karena kalau tuan baca ngaji ini, dia bojo dihormati. Kemungkinannya karena dua tadi. Ina kue di rumah, di anak uang rumah sing. Nomor loro, pancen kue di rumah. Nah, korona itu ya korona tajam, kue uang sing api. Yang terbaik dulu kue majikan nonton mau. Tapi kalau dua sebab ini tidak ada, kok kue nganti alam anak itu, kok anak itu sing disepakati itu keluar. Inna bnimin. Mana kalau suwon pada ngaji ini, kok sama dulu anak itu aset kan. Masih mau anggap aset dunia kalau anak tua di rumah itu bukan aset. Kau binas si Rasulillah sing jungane mati awaladin solihin ya ulah. Nabi orangnya berbuju, orangnya berkiai. Orang itu topo-topo disebut nama awaladin. Selama ini sampai kan mau bawa-bawa hadis itu, tapi rawani mati. Lalu kalau sering nggak kode bebuji pulau dia juga nak mati kok. Bapak Hasan yang ngomong, pokoknya anakku yang ngomong di sholat anakku ya wis bener, wis mandi, wis pol mandi nih. Timbang di sholat wong ngakeh, berkorban nilai mobil dan tidur di tangan, wong bingung malah kok mari meten-meten ibu kuburan. Ya kecuali nak lungane kajian ya hiburan ya lagu-lagu yang monggo. Tapi nak niate dulu anu kula boten perlu. Kula mun yakin untuk hormati pengiran. Berhitung-hitungan kula matematis, wong nak apal Quran iki iso nyapati wong mulu. Jadi nak nakal kula padha karo wong sitok iki susuk itu. Nak nakal kula dobel loro iki susuk pinten? 6. Padahal gak mungkin nakal kula kok dobel. Mana sama Gus kan kalau cerita orang itu aku tak gue teror perkara aku butuh cadangan butuh apa? Butuh cadangan. Kalau di ponis pengiran hak nakalmu dodol telu tidak ada kalah terus ini. Anak gue kan rapal Quran. Jadi nak pengiran salam gini salam untuk orang sisi lain sehingga ada gue untuk apa? Tidak hadis-hadis apa di Quran yang tadi ini tengok hadis Sahih dan surat Al-Baqarah. Ini sing hadis Sahih dan surat Al-Baqarah. Padahal itu per surat, apalagi kalau satu Quran. Padahal ini per nomor. Ada orang itu hafal surat Al-Baqarah. Ini hadis Sahih. Ketika dia agak nakal itu sama malaikat apa disiksa. Barang apa disiksa surat Al-Baqarah ini ceritanya Rasulullah. Ada yang di Al-Baqarah itu surat Waqiah. Surat apa? Waqiah. Kata surat Al-Baqarah gini, dia malaikat. Aku gak nergani aku. Roh aku sopoi. Ya aku roh. Anti min kalamillah. Jadi gue itu termasuk kalamu. Wala uhibbu isaat tadi kalau enggak apa. Aku yo ora kepengin ngeleki gue. Wong gue kalamu kok tak elek. Iya tapi masalahnya kan anu tuki wong iki yo kena aku ning atine wong iki. Mergo wong iki apa laku.
Terus jadi malaikat. Ya, tapi masalahnya wong itu dolim, kudu tetep tak cukupi begane bodoh di wong. Ya tapi masalahnya nak nutuk iki kena aku wong aku ning jerone. Repot terus. Dari malaikat iya aku ora kepen kena kowe. Tapi masalahnya dadi kita ada masalahnya. Dadi malaikat tapi iso kula bingung terus. Padahal kula mulai rambut nganti ngisor surat apa itu. Buatan ini buatan sombong ini tak habis dinikmat. Orang memang harus yakin, harus pede. Wong kowe moro kota sangu 100.000 jadi pede, sangu 1 juta luwe. Lah nek kowe sangu 1 juta iso pede, aku sangu Quran ya luwe napa pede. Pede ku wajib itu realistis ya. Soale kowe moro kota ning mall sangu 1 miliar kok ora pede cair. Lah sing keliru ora sangu kok pede kok sampean niku. Lha iku keliru. Kok sampean mati kok pede keliru. Ora sangu apa kok apa. Kok pede padha karo moro-moro gak sangu. Pede tak pleng. Akhirnya debat. Barang debat itu malaikat sing bagian nyiksa niku lucu takoke. Ya wis ngene ae. Kowe matur pangeran dhewe wae. Aku iku untuk perintah kon nyiksa wong sing tau mati. Wis matur pangeran dhewe. Kowe matur. Ya Rabbi, saya ini fikol di fulan. Saya ini fikol di fulan. Di hatinya fulan itu. Dan fulan itu secara hukum pidana kan. Niku disiksa. Tapi kula teng jero ne. Dewe pengen ya lucu. Iya, nak wong maksiat ning kudu disiksa. Ya Rabbi, jadi terus surat Al-Baqarah ngeten ya Rabbi. Bi haqqi anni min kalamika. Min kitab. Nak pancen caniku mbok siksa. Kula ora usah dadi kalamu kan. Kula ora usah dadi kitab buka wae, kula ora usah dadi kalamu wong. Dari pengen lucu. Lho kok ngancam aku ya. Lha kok ngancam aku ya. Jadi ini lho tadi kan gitu. Lho kok ngancam aku. Lah nggih lho Gusti, wong niku apa kula. Nak dalu gitu. Jadi boten pantes sih. Terus Allah dawuh pihak di kalami wa idza jiwa galis pokoke wis kaya malaikat ora pantes nutupi ati utawa wong sing ning awake ana masyhur inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Ora bakal nyiksa ati sing ngadai. Makanya terus orang hafal Quran umpama ora paham, kuwi ndi hak gak disiksa. Apa meneh sing paham. Pemenang yang mulang, wah kalau sudah tahu sahabat panas banget. Tetap pulau ini lah. Entah ya kalau apa sih orang takut, tapi itu nanti cadangan. Pulau kan orang modern, semakin banyak tabungannya semakin apa? Paham ya? Jadi penting kolaborasi. Dan ini yang sakit mari sini pun jadi nabuhan. Dari Rasulullah itu kok tidak menghentikan Quran semua, tapi per surat. Yang punya mujizat tadi itu surat Al-Baqarah, surat apa? Al-Baqarah melakukan masyhur, surat Yasin, surat apa? Al-Baqarah itu masyhur. Nabi terus terakhir menghentikan tahu saya cerita hak syafaat itu. Wajib tu annaha fi kulli qalbi ummati. Wajib tu annaha fi kulli qalbi ummati. Aku kepengen surat Al-Baqarah itu ono ning semua atine umat. Ngiram penyiksa ora mentolo to, gunung kawitane surat Al-Baqarah, Al-Baqarah alladzi yajillu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum wa huwal azizul alladzi khalaqas samawati. Nah, penyiksa ora mentolo, kadung mbok sifati tabaraka. Mau berkah nyiksa. Jadi mau berkah kan mau apian. Jare kok wacane kuburan mikir malaikat, mau sapa muji pengiran. Tapi rugen bedhe. Berdek Allah, umpamanya liap dua kum ayukum, asal nama, wajar berdek salah ya tiga ujian, akhirnya gak pati lu. Tapi menurut kafe rasa nopo ujian. Berarti udah ada pressure, udah ada tekanan, cuma tapi rasa nopo sih. Kami terus kalau suruh ngaji, ngaji tapi itu sensasi. Ngelebur kesalahan yang dengan rapal Quran, rapal tabarok, bolak-balik yang ngomong-ngomong. Mana negara hadis Tirmidzi diterangkan wong sing hafal Quran. Sampeyan bapak ngerti-ngerti di lubuk swarga jika tas niku mahkota. Ketika si bapaknya tanya, ya Rabbi saya ini tidak bisa apa-apa, tapi kenapa ada mahkota ini? Karena sebab anak kamu hafal Quran. Sehingga kamu tak kasih nopo. Nah,
Mane fakultas keluarga kula kadang buyut-buyut suka hafal Quran, nanti bapak kula hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang, mergo bapak kula kan gak nganggo mahkota kula. Mbah kula ya ora nganggo wae bapak kula, buyut-buyut kula hafal Quran. Jadi kira-kira kula ya ora perlu digo anak kula lah, anak kula ya hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang men anggo lek stok ya tengen kula kuwi. Mergo stoke nopo? Sama kan mati buah piro ana sing ngapal. Lho terakhir sing ngapal blobor waduh. Wah, no. Tapi ini gua mati Allah kucing. Tetap sakit mawon jenengan sekatut mata mlebu lawa suara. Kok dari ahli tafsir untung pangeran pas ngisap faujan gelombang-gelombang wis anggap ae aku kricil katut napa. Ya katut kedele dadi melok-melok. Ini dapat dicek per satu-satu, tapi apa? Kalau jangan apa per apa? Per gelombang itu kan diumumkan kan. Kelompoknya Abdul Qadir Jalani, wong berkudu, padahal sing boleh dikerang-kerang. Tapi gara-gara sistem apa? Ini kan yaumana kula unasim di imami. Dari kabeh diundang kan nganggo apa ketua. Jadi ketuane tok. Iki ya buang kabeh, nggih Gusti dadi. Ane terus dan itu jadi alasan mursyid, nah kalau nggak guru, gue cuma bingung orang-orang apa. Terus gue intimidasi wong gara-gara niku. Jadi ya orang riwayat ya, cuma maksudnya rasa ekstrem niku. Nah kalau nggak saya orang belum jadi imam, jadi orang iso mimpin sampai, aku orang belum jadi imam. Sini mami gue kan Mustafa. Jadi imam tetap mimpin kue orang-orang masar itu. Nah, imam dhewe ilang. Ya iku. Ada dhewe pengenan ya mana tuh kula unadim di imam. Jadi kabeh wong diundang lewat napa? Lewat imam. Terus apa kira-kira masuk anak itu kabeh. Terus ayat kedua tentang anak niku walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman. Wong iman lan dinuti dzurriyyah. Anak turun kelawan napa? Jadi selalu Quran bakat anak, putu anak. Jadi bojo niku duwe kewajiban di luar aturan nasab, ya di luar aturan nasab. Misale wa asyiruhunna bil ma'ruf, bojo kancane sing apik. Sakri jalu kawamuna. Jenenge wong lanang gitu mas. Itu hanya gitu-gitu saja. Jadi pakai aturan sosial normatif saja. Tapi anak itu aturannya spesifik. Detail sekali juga ngatur nopo. Jadi wong salah kaprah, mulai sering rembukan di bojo timbang ambek napa. Lah anak kula ini sing barepe cek kelas 5 SD, tapi saya kalau punya keputusan penting mesti tak anak. Enggak setuju di kula lakon, niku nanti kula nak bojo. Padahal mestine pinter bojo kula. Cara pertimbangan ditanggi bojo kula. Tapi kula sebagai wong Quran enggak mau tahu, sebagai ngomong. Aku ora ono teori sosial. Wae cara Quran anak ya aku tak anak setuju wis ngene kok. Ya rada aneh cara ngomong ya aneh. Tapi kalau lama itu udah aneh itu tadi. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah dan Nabi Ismail. Dia cilik, uang sepakat semua sejarah sepakat Nabi Ismail tidak apa. Bahkan tidak paham, itu Ka'bah itu tidak paham. Kasusnya jadi Hijr Ismail. Saking paham ya berdua Nabi Ismail dicancang dengan Ka'bah. Mereka paham, nak Ka'bah harus dihormati tidak paham. Akhirnya Ka'bah itu rondok rapati ongkol gara-gara Nabi Hijr nopo. Ismail itu nyancang nopo. Mereka hanya paham. Ya, tapi anak Nabi, pengiran di baru, tapi saya dari sejarah Hijr apa? Ismail. Malah nih kue nak tawaf oleh, ning jero nek Hijr Ismail, kalau Hijr Ismail termasuk Ka'bah, kudu nak muter sing sak jabane. Sak jabane Hijr Ismail, kalau Hijr Ismail termasuk apa? Tidaknya gerawan, itu terus dicandang ning gono, terus ning gono, itu Nabi Ismail. Orang roh dene takbir itu wajib dihormati, ora oleh nyancang mesti ora roh, mergo napa? Tapi wong semanten dia yang melok bangun Ka'bah. Ya wajar sama bangun malah menggoni. Ini masalahnya nggak wedus jadi betul apa? Betul. Buat ini cerita betapa pentingnya melibatkan anak mulai ke. Kita sering ngapain anak. Sama ngajak tujuh, tapi anaknya di baru di TV main game. Itu keliru. Sehingga yang bujai itu anak. Usah dolanan lah. Dalam sejarah Kanjeng Nabi Nasujud ditumpahi Hasan Husain. Kabeh riwayat hadis kan Nabi Nasujud ditumpahi Sinten Hasan. Karena masih kecil, masih nopo. Tapi Nabi dia tidak nopo. Jamaah. Mana masyhur Nabi nak jamaah di dalam umama.
Niku putune putri, putrane Rabi bin As. Jadi putrine Zainab, putrine sinten? Jadi Nabi kata putri namanya sinten? Zainab. Itu dia putri namanya sinten? Umar. Nabi kata putri namanya Fatimah, dua anak Hasan. Itu Nabi kalau jamaah mesti tiga. Gendenan kadang Hasan, kadang Husain, kadang sinten. Itu masyhur. Sehingga kenangannya Hasan Husain itu ya sampai Rasulullah itu ya tidak jamaah. Suatu saat Husain ini dua anak, jadi Said Ali Zainab. Sedino sholat ping 1000 rakaat. Kita mendikandani dek kenanganku be Nabi ya sholat. Jadi dia roh yang hal yang terbaik apa? Sholat. Mengajarani Ali Zainal Abidin, Sayyidus Sajjad, kepenggaweane sujud. Sedino sholat 1000. Dinten 1000. Kowe 20 yang sambat ngaruh. Dinten 1000. Ya pisan-pisan jajal. Maksudnya jajal. Ya pisan-pisan ae rasane. Kalau nganti sana juga ada obsesi ngatam Al-Quran di sholat. Pokoknya jajal-jajalan, pokoknya kudu nanti. Imam Syafi'i ngatam Al-Quran di sholat. Kita ada ulama yang tradisi ngatam Al-Quran apa. Cuma rata-rata bosan langsung sedina. Terus kalau rata-rata sedina namun seperempat. Seperempat, jadi berarti orang benar. Nah, cuma kesalahan kulo kan ngalim, jadi angger jise itu maknane rumbar. Cara wakaf, itu ramani wakaf, kudu terus. Nah, sampe nang ngalim luwih enak gitu. Jadi terus apa ya, sekolah angger rapat ya. Angger rapat. Nah, wong ngalim ora iso, misale kados ada di kayu-kayu itu wala kumul ayat ila alam tatafakkarun terus rukuk terus rai. Mergo sing guri ana fit dunya balas. Tetep tersiksa. Mau soal huruf cer terlepas pemutaan lagi, gue malah salah gue ini, gila. Akhirnya tetap terus ada nih dunia. Foto kata sekolah kan akhirnya jilbab likur kepada saya, misalnya mana ambil soalan palinaf siwa menasa palihah marabuka bidul lamil, tetap tak terus no ilai yurodu ilmus. Nah, padahal gue awal jelawi. Mereka nara tak terus no itu janggal, itu Bismillah kok ilahi marjain yang di motor ono domir tanpa nopo. Mulane dari ulama-ulama ahli Quran. Resikonya wong alim niku ora iso Quran dijus-jus kok dekne duwe konstitusi dhewe. Mulane ijazah ini bagus untuk sampean. Saya hafal ora paham niku malah enak oleh bagi. Boten niku boten ngenyek tapi tenanan maksudnya. Luwe enak. Yo tetep untuk ganjaran ra paham lah tetep untuk napa? Ganjaran moco Pak. Nah, sing ora paham yo ora hafal. Ya kul duwe sebulan bae. Niku kabare padha wae sepertiga. Wa inna surat al-Ikhlas tak dilusul Al-Qur'an. Jadi maca surat Ikhlas padha karo sepertiga. Nah, sepertiga Quran maksudnya ora kok nak kulhu sepertiga berarti kok waca ping pira dadi utuh. Ping 3. Ora ngono maksud wah payah wong. Ngeten lho sing bener. Mun nak mboten percaya jenengan teng akhirat ketemu. Lha kan hukum tertinggi kan Tuhan. Quran itu kan ada masalah akidah. Kata sampean kudu yakin Allah siji, wajib disembah. Allah laisa kamitslihi syai'un. Allah ora ono benerane. Lah dari segi akidah itu perlu mewakili itu. Misalnya walam yakul lahu kufuwan ahad sama dengan laisa kamitslihi syai'un. Nah, terus sepertiga Quran itu muamalah. Misalnya nak dagangan kudu ikhlas antarodin. Misalnya utang wong ya nek iso nganggo jaminan parihanum maqbudah. Tapi nak kue dagangan, ya kudu dicatat. Lah muamalat itu sepertiga contoh. Terus wonten al-akbar wal mawaid wal ibar. Iku Quran kadang cerita teladan perban. Misalnya kados fakta biru ya ulil alba, fakta biru ya ulil asr. Berarti maksudnya Nabi kulhu sepertiga Quran itu mewakili sepertiga contoh isine Quran. Iku mewakili sisi akidah, sisi apa? Ora kok terus mbok waca ping 3 terus kowe GR. Khatam napa? Niku sing tak rohi contoh takbire ulama-ulama iki. Kula yo ora roh sing marah-marahi sapa. Pokoke ujug-ujug keyakinane wong nak maca kulo ping 3 padha karo. Iku lho boten ndek. Tapi nak rata-rata ulama dhewe maksude susu Quran. Quran itu dibagi dulu, ada masalah akidah, muamalah, atau al-qasas wal akbar. Itu kulhu itu mewakili di sini apa?
Di sini apa? Takdirnya. Yang kita misalnya walam yang selalu wanakat, Tuhan nggak ada yang menyamai. Jadi kalian dari kami sendiri. Misalnya pun dua ahad podo mbek la ilaha illallah. Allahu somad podo karo wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budu wa tawakkal. Terus lam yalid walillah. Itu podo karo ayat misalnya anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu sahibah. Laqad kafara alladziina qalu inna Allaha huwal masiihul ibnu. Niku sing tak waca teng ulama-ulama ahli tafsir sing saya yakin mereka lebih tahu makna ayat. Saya pulang memang minoritas. Kalau orang di Pulau ngomong sedikit orang di Pulau. Betul betul kok. Orang sampai ngaji Pulau, kalau ayat yakin keyakinan sampai nak kaya aku. Ya untuk menakar ngaji kita di kandani menonton mulai kok. Iya wasakal semua, tapi kok ada ini. Tapi kan pun terlambat kalau ada ini jenengan. Selain sampean oportunis, memang punya kepentingan rasa mau Quran suwe ganjarannya. Itu semua ya lah, wanita mental itu. Jika pengen untuk ganjaran kebudi, tapi ngamalin. Itu semua tambah di kelompok Allah. Ternyata nakalan, ternyata apa? Jadi maksudnya Nabi Sulusul Quran itu mewakili sisi apa? Bukan kok terus kalau mewakili semua, bukan sakit. Kalau Quran misalnya nawafil, misalnya waktu ya. Rai so mentang-mentang kolbu terus kau usah jangkar, kau usah haji, kau usah poso Ramadan sedikit-sedikit nopo kolbu bulan ini bentelu udah karusak. Ibu buatan macam ibu kita ini bener pulau kita tapi pulau di minoritas saya lagi pulau nopo. Mana tadi itu semua kolbu bentelu udah karu hatam. Bener buatan mau kolbu bentelu WAP di masjid. Wah, oke, nah, kena apal tolong keluar jus itu saingi wong motor nopo. Wah, gambar wong nopo. Ngapal Quran yo ruwet kok dadak melarat barang iki ngapal lo ngilangi disalahno guru, salahno wong tuwa macam-macam. Ya apal lo cek nglalar perjuangan tenan. Mau disaingi nopo? Wah, bukan terus anak dia eleng-eleng kita wah. Jadi ketika Nabi Ibrahim gelisah kalau niku hiburannya wahab lalu ishaqa wa yaqub. Ibnaini ya'na subihima deh. Tak kelas Nabi Ibrahim mawon hiburannya mek napa? Anak. Wa kullana ing saben-saben suci min rumatan Ishaq lan Yaqub jalna gawe ingsun nabiyan bahwa hafnalan paling ingsun lagu kedue kabeh salah satu kedue telu niku Ibrahim Ishaq Yaqub mir rahmatina sang rahmat ingsun tak paringi al mala ing dunya wal walad jalan anak wa ja'alan gawe sapa ingsun lagu maring kabeh tak gawe bisa nasidkin ing entuk lesan pujian mesti mendapatkan lesan pujian aliyan ingkang luhur maknane rofi'an tegese ingkang luhur wa ti al lisan sidqi do lisan sidqi wa sanau iku pengelemanan kal hasan kang bagus dijami ahli ahyani ing dalam sekabiane ahli aku. Waturan ini ngasirofil kitab ing dalam kitab Musa ing Musa. Inna Musa temne Musa iku kana ana sapa Musa iku mukhlason. Nah dari ayat kita mukhlason iku wong sing dimurnekno apa. Nah mbok waca mukhlison iku wong sing murnekno ibadah. Dikasri lami lan kasri lam mukhlison. Wa fathia fathil lam mukhlason. Manane min akhlaso, tegese murnekno sapa Nabi Musa fi ibadah ing dalem ibadah Nabi Musa. Wa khallasahu lan murnekno sapa Musa ing ikilah lillah ngoten. Min akhlaso fi ibadati wa khallasahu lan murnekno sapa Musa ing ibadah tapi ibadah muannats iso wae ing napa mawon amal apa iki wa khallasahu lan murnekno sapa ing Musa ya lillah krana Allah. Karena mukhlasan berarti akhlasahu wa jalil illah minat danasi saking kekotoran. Wa kana lan sapa Nabi Musa rasul nabi yang terjadi. Wa nasina ulang undang-undang isun ing Musa dikoli ya Musa ini anapa. Minjani bituril aimani saking sisi gunung Aiman ismu Jabalin. Toriku jenenge gunung. Allazi yali yamina Musa. Jadi Nabi Musa pas teng gunung Tur iku dipanggil sangka sisi napa kanan sina balan alikane madhep saka Musa mimat yana saking daerah napa
Majian, wakor nalulan marakno ingsun Musa tak parakno najian ingkang parak banget, ingkang bebisian banget. Maknane munajian tegese ingkang bebisian. Dian asma Allah. Gambaran tentang rumahno ing Musa sapa Allah taala kalamahu ing dewe. Wa habna lan paring ingsun lahu kedhe Musa min rahmatika sang rahmin rahmatina sang rahmat ingsun nikmatina sing nikmat ingsun. Aku ing dulure Musa tak Harun arep tak paringi nabiyan Khalid dadi nabi, bayanun awat bubayan. Nabiyan Khalid dadi nabi Khalid. Iya utawi iki ku al-maksud dadi iya utawi hadil kisah atau hadil rifah al-maksud dadi sing disebut pribadi lan juga. Manane iya te rahmat Nabi Harun didadekno nabi. Dan iki eling-eling kula balik. Nabi Musa niku ngadepi Firaun panik. Nggih, Nabi Musa ngadepi Firaun napa? Kuwi ora terus matur pangeran. Gusti kula tak rembukan mbek kanca wingking, kula tak kondo bojo kula. Karena kalau masalah jihad itu selera lelaki, kula bolak-balik matur jihad itu selerane wong lanang, ora wajib jihad kanggo wong wedok. Nek rembukan mbek wong wedok ora sido jihad. Wong dijak medhit, wong dijak ra sido, pokoke ra sido napa. Lah anak kowe duwe bojo tapi orang duwe anak gede, iku pikirane ning dulur utawa ning kon. Atas Rasulullah pikirannya teng Abu Bakar berarti neng konco. Nabi Musa ilingnya teng Nabi di tengah. Tapi orang sejarah iling buju. Kalau nopo ji, saya jajal aku nggak penyumbang masjid soalnya wong suka penyumbangnya masjid 1 juta. Sambut buju. Loh, saya tambah jodoh lah, ya secanggih ngono. Tapi nak dari awal duit 1 juta mbak duit lanang buju merarok. Dari gue sarong mulai dicek raros kayak nomor masjid kan. Iku be mlebu sapatan yudi durung wa fi dili ya malah ilah. Luar julun tasod dako bisod dakotin fa hatta la ta'lama si malu matun tiku yang nanti tangan tengene sedekah sing tangan kiwa ora ora kabeh ulama nasiri sing lanang sedekah. Lucu. Tapi nak wae lho nak dhuwitmu lho syarat itu. Tapi masalahnya, kita kok masalah ini jadi kucing tangguh sudah, kalau dunia. Nah, itu wajib paham. Nah, aku era pamit nyolong, jadi jadi apa? Mana gue salami template gue kadang mama, nanti colongan terus bisa. Mana alhamdulillah orang pati akeh, jadi gue syukur. Bebas kok duit apa? Tolong. Nah, gue kepengen aku curiga, duit lanang itu di sini. Rata-rata wong saleh iku kok sing sugih sing wis. Wopo kali-kali ketemu kiai. Rata-rata manggon mek bojo. Terus masuk nasib kiai yang baik manggon bojo kula manggon omah kula. Lan syukur tenan kok dinasib. Tapi setahu saya rata-rata kiai ra manggon omah kula. Kula sudah kon statusnya napa? Nyolong. Statusnya napa? Lah nek sing pamit berarti sithik. Wah, ada konsep pamit, tahu? Akhirnya Nabi Musa pikirannya jaluk dulur. Maka urusan jihad pada kewajibannya wong. Nah, itu masyhur nih. Di pangeran diterangkan Nabi Musa. Nabi Musa gua manja ya pangeran. Gusti jenengan ra persona kulon ku pilat. Kulon lesan kula pilat. Ane dimoro bisrohli, sodri wa yasirli amri wa hlul uqdatam min lisan yaqulu aw itu sebagai ali wajiram min ahli Haruna akhi ushdud bihi asri wa asyrikhu fi amri. Ya Allah, Harun itu libatkan dalam urusan dakwah saya. Wa asyrikhu fi amri. Jadi dakwah yang ngoten, orang ibadah bojo utawa wong itu ora wajib. Justru bojo ora wajib jihad wae nak sampean jihad pede mergo anak cilik di rumah. Saya itu salah kaprah. Jihad yang bukan sampai logo, dengan amal simbol takut dalam bumi nabi. Kalau malah malah tidak, ini ku buat ajaran. Kalau ajarannya pun minoritas, kalau pun daftar, kalau nopo, cuma kalau yakin bener dulu. Ini Nabi Musa nyatanya dia bahwa habna lalu mirrahmatina, aku Haruna nopo, nabi ya. Ijabatan koran nyebadan ini soal ini maring jalur ada Nabi Musa ayu sila itu untuk sopo Allah. Aku yang dulure Musa mau cetane Musa. Wakana lan ana sapa Nabi Harun ku asan naik luwih tuwa minggu dibanding Nabi Musa. Di Nabi Harun kakake Nabi sinten? Musa. Waskur lan ilinga sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Saiki dibakas sinten?
Ismail. Wau kan anak Nabi Ibrahim sing dibakat nembe Ishak. Duwe anak putu namanya Yakub. Dan ini bakat Nabi sinten? Wa Qur'an ilinga sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Innahu satamne Ismail kana ana Ismail ku sadiqul wa'di wong sing jujur. Lam ya'id ning sapa wa ada ya ibu idatan utawa ada ya ibu wa'dan. Lam ya'id ora janji sapa Ismail si aneng perkara. Illa wafa kecuali nuhoni sapa Ismail bihi bil wa'di. Wanta zara lan tau ngenteni sapa Ismail man ing wong wa'dau kang janjeni sapa man wong Ismail salah satu ayam nan. Jadian ke wong misale jam 4 sore kan wong ora teko dinteni telung dino. Waduh. Parah. Cara oke wong ora teko sendiri. Ane wong melarat iki ibadah ngene iki nek janjian be aku misale ngenteni apa telung dino. Aku ora teko ngenteni sak wulan kas. Tengok ning kono. Awalan to malah nganti ngenteni setahun kata roja digo bali sapa wong ilahi bareng Ismail di makani. Ditau ngenteni janjian nganti 3 dina. Wakila malah nganti ngenteni apa? Wong ku aperene janjine ning kene kok ora tiba-tiba diinteni nganti 3 dina. Nganti wonge rono. Nek wonge lali terus mati. Cara kowe wae itu gak efisien, gak efektif. Ya ora kena ditiru cara kula ngaten-ngaten iki pokoke terus klipat dia pun tinggal. Mergo sing janjeni kowe ora saleh padha ora saleh. Mungkin to beda besunan kali Jogo besunan Bonan kan ngadepi guru. Ngadepi napa? Kudu dinteni tenan tapi nek padha ora jelas wong melayani yo ngene tak sulayani lha yo saleh kulo biasa nyulayani aku salah satu. Wa kana lan ana sapa Ismail ku rasulan iku rasul. Rasul ila Jurhum maring kabilah napa? Jurhum nabi yang tur dadi nabi. Wakana lan ana sapa Ismail yang mulu perintah sapa Ismail yo ahlahu ing keluargane Ismail. Manane kaum Ismail. Iku bahasane Quran. Jadi ahlahu keluarga ora terus bojo tapi apa? Kaum. Wah bener kula ndek selera ulama tetep padha sandine ulama iku padha. Jadi ahli manane apa? Makanya Nabi Ismail ngomong ahlahu bojone ora nek dene tafsir ahlahu apa? Aneh-aneh. Salat ikan salat saja. Artinya ngene bojone dilebokno masalah. Ismail disebut khusus tapi bojone dilebokno masalah. Bojo tangga padha statusnya napa? Ahlahu statusnya napa? Tapi bahaya dengan ajaran itu. Ya tapi macam nak ini bener kula nak berjuang itu urusane wong. Ane Rasulullah nak jihad nak mengwajibno wong lanang. Wong wedok oleh, tapi statusnya buatan nopo. Oleh itu oleh namun status. Mergo nanti haram non iku repot. Di zaman Rasulullah itu nak jihad niku bojone sahabat ke atas sing derek. Istilahnya niku yudminal juruha jadi yasqina wa yudminal juruha manane donggo nyiapno minuman ambek ngobati sing lara sing masyhur di umi khonsak sing masyhur. Salat lan salat wa zakat lan zakat. Wa kana lan ana sapa Ismail darobi menurut pangerane Ismail kumardian wong sing dirane asluhu marduun. Wali batillahu wawani digendi apa alwawani waworo digendi ya ini ing ya. Wa domatu lan digendi apa domat ngendi kaprotan kan. Kalau zaman ngaji anyaran mardiun aslu marduun. Mung diacara marduun perkara mau di kepentingan ben ala wasni mafulun. Semua Arab sangat. Nah, jadi kan jagoan Mardion ku serasa Marduun. Dia asal nang koyo balik Mardion padha wae. Dene nak kene lalu paling gak tenang. Perkarane alam kok balike ya padha ya. Lapo dielal barang. Jadi ini mantel. Kofa aslu ko apa alam. Ulibati bawa alifan ditakarut ya Allah kofa yo kofa. Aslu ko apa yo balike apa? Oh, padha wae. Kok supo nang jenenge makanan apa? Elang. Ya kalau rasa seneng tetap pelajarin aja, aku kebablas. Ya berkali, bakat ngalim gue, lah rasa seneng be ilmu. Saat ini jadi kiai tentang Pekalongan, konsekulas kurang ajar, jadi kiai tentang Pekalongan. Lucu tenan cerita. Yang mbak ini mungkin ngalim, kemudian pas pulau Rois sampai wajib gitu. Jadi rati ngalim, dianggap mau ngalim nomor loro berkurang, jadi ngalim. Dan itu nemu mana film mulang. Masyarakat itu protesnya, begitu mau ngalim orang film mulang. Itu ilmu mereka manfaat. Gue enggak manfaat lah, malah gue. Aku tak ngalim, berarti kitab boleh ilmu wis gugur. Lah gue, orang ngalim rak mulang, malah dosa loro, malah jamu. Jadi masyarakatnya malah jamu.
aku wong alim, berarti dosaku golek ilmu gugur. Jadi dosaku mau ora mulang, kok dosa loro. Yo ora yo bodoh yo ora mulang. Lha iku hikmah gede gara-gara dekne diajaran nekat ono akeh wong mondok. Jadi kok dia nang gerkon mulang ora gelem. Perkarane alasane dosaku loro ya. Jadi mati ono semodok begini kulo gara-gara di kiai ajarane ngono. Ya ono syarat ngoten. Ini ku sing ada tanggal 10. Kulo terus nate tanggal 10. Gus jarene nak jamaah iku paling afdol. Iku an yaminil imam. Karena urutan klasemen soft niku kan paling afdol sing an yaminil imam. Jadi soft paling apik sing sangka sisi kanane imam. Nak ngono ngene, desain masjid iki mami jembasno ning lor. Nek gitu kok Pak. Gitu. Jadi imam itu imaman jembasno ning gitu. Ben kabeh ku sangka tengene imam. Angger cek didakok ning tengah, Gus tetep ana sing kiri. Padahal kiri gak pati apik. Jadi wis ora kurang nyongko wong itu tekelek. Sigon. Ya masuk akal, emang itu sing dawuh Nabi kan urutannya kan paling afdal sing boleh diaplikasikan ning bangunan iku mau imaman udah kok pol kidul ae ben kabeh makmum. Ning kana. Yo ora sing sejak tenan, apa kita akal yo. Ya tak omong ngene ya akhire mesti cangkem elek. Lah nek wis ngono paling afdal sing dia. Sing paling parah yo rebut ae. Artinya setelah imam ditakok pol kidul, kan ada kelasmen lagi sing paling afdal sing ndi. Jadi ini jawab sing paling parah. Imam si mana keloni ae cekoli ora usah ora. Kayak wong kudangan muter ngono ae dadi kabeh. Di pancen fikih nak dicerdasi sing kacau. Napa? Kacau ya perkara ini. Menjadi soal pertanyaan itu yo cerdas tenan, masuk akal. Lu ngerti nak balik Abdul Anyamin ini imam kok desain masjid imam kok tengah. Itu tetap diakibat kalau sing sisi kiri. Makan kanan kafe gak kok pol. Manis jane alhamdulillah ya cek cangkeme cek elek ngati. Masuk anak nopo tangga-tanggane modok dengan kula alasane jadi mau mulang. Jadi gue malah luwe elek, aku tak kasih dua bodoh kula, gue malah susah nguru. Akhirnya memang saya setuju, teori itu setuju sekali. Dan itu termasuk yang saya yakini. Masyarakat kita ini ngawur sekali. Hanya ngawur wis bodoh nyalano wong alim. Kulo ngalim ora gelem mulang, kulo ngalim kelakuane ngene-ngene. Lho wong alim kelakuane piye wis duwe poin ngalim. Lah kowe wis bodoh kelakuane elek. Ayo malah dobel-dobel lho. Selama ini masyarakat itu udah adil. Orang kalau sudah diceluk ngalim atau kiai, semua kesalahan ditimpakan wong alim. Kulo kiai kelakuane ngono, kulo wong alim kelakuane ngono. Kelakuane ngono lah harus duwe poin adil. Jadi ibarat wong mergawe ngeten, saya punya duit 1 miliar. Terus mergawe kula rodok ngawur sithik-sithik. Kula modale akeh mergawene ngawur. Ngawur lah itu paling duitku sing ilang 200 juta, saiki duwe 800. Mergo ana modale. Lah nek kowe wis ra de modal mergawene ngamur penjara aja. Lah wong sing ra ngalim kok pelihakune ngawur iku kaya wong ra de duit, mergane duwe wong kali biru. Tapi nak uang ngalim di duit sampai dan regane keliru lah kan. Rugi 50 juta, jadi 150. Rugi 100 juta, jadi 100. Masih rugi bolak-balik entek. Apa-apa duit-duit. Mana kalau mau ngalim dituntut semua. Kalau nanti saat ini konfusi teman-teman. Kalau masalah itu setuju Gus-Dur. Artinya ya rodok nakal tapi belum. Suatu saat Gus-Dur itu ditanya. Gus, saya itu dengar sebagian kiai katanya nakal gini. Padahal mereka kan orang suci. Ya lu disuruh, yang boleh nakal itu malah kiai kalau kamu jangan. Kenapa? Mereka tahu caranya tobat, kamu udah bisa. Itu kan masuk akal. Kiai nakal, itu roh solusi. Ya roh caranya. Aku kan gak roh. Makanya sing haram nakal itu kue. Sakit pertama dia gak ngira kalau jawabannya begitu. Saiki sing ngakali hukum, pakar hukum apa wong awam? Sing iso berkelit contoh hukum pengacara apa wong awam? Pengacara. Sing tukang ngakali ekonomi wong awam. Sing tukang ngakali hukum kiye wong awam. Jadi ya betul.
Malah yang boleh nakal tuh kiai kalau kamu. Kenapa? Mereka tahu caranya tuh, caranya kembali. Kalau kamu, makanya kamu jangan ikut nakal. Masalahnya sadar, kok masuk akal? Nah, kita kalau saya naik coba tiru, aku juga solusi ini. Saya tahu apa solusi. Aku agak dia apa? Kalau juga tak mulang, jadi tak nakal, komplit. Jadi memang, datang bener kalau pulau memang keyakinan saya begitu. Pulau tersinggung tenang di salah nawang awam. Bukan karena sombong. Mereka itu di dosa bodoh. Gue rasa nyala rasa nembak yang kiai ini. Wah, pulau nggak ngalami tenang. Jadi pulau pertama boyong dan naruhan umumnya daerah pulau, anak kiai ngalim di pasar itu aneh. Pulau ngerisok di pasar sampai anak pulau. Kadang tuku pitik ini, kadang tuku mana kok jualan. Pulau tenang letih tiang pertama pulau. Tadi kita bosan ngoroi. Gus, wong alim mau ning pasar. Apa aneh? Mungkin aneh kuwi. Bodoh yo wong alim. Mikir, yo ya aneh aku bodoh kok. Aneh kuwi, nopo bodoh yo wong alim. Apa jangan masuk akal nih. Anane wong alim mlebu pasar, ku jek aneh wong bodoh. Nyoal wong apa? Mikir. Terus wonten ing pulau di sepuro menak maki. Jadi wayatnya jelas wama arsalna qabla kaminal mursalina illa innahum ayakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kabeh rasul iku di tradisi mlaku-mlaku ning Pak. Sebuah blonjo jagangan go mlaku-mlaku. Tapi bedane rasul itu tentu dengan nuansa religius. Kalau nabi dalam pasar niate jangan-jangan ning dunia itu kaya pasar. Jadi orang gon tetep mau tinggal lintasan. Iku napa? Dari ku wong do mulai sing badi yo badi sing rugi. Lah contone dunya koyo pasar. Nggo transaksi tapi enggak nggo tempat ting. Dan itu karena saya yuran di toko ning pasar dan niati mlaku-mlaku iki. Pakus para pangeran koyo ngono iki bar ngono ning ati kono Quran soal bodho untuk rata maksudno. Rata maksudno malah ora karo-karuan. Kulo kan ora jenis dia itu kang maksud. Tapi memang resiko ya itu tadi wong bodho ku sering bilang gitu. Ya kok ngene kiai kok lho kiai ngono-ngono wae dhewe wis akeh. Lah kuwe malah ora kiai iki. Ate temu. Ana wong sugih ora iso mergawe ya Allah, tabungane sik. Mana mulai saiki kerja keman yo alam. Tabungan gua. Ngamal gue kira-kira 1 miliar, jadi aku misalnya keliru aja. Terakhir saya 50 juta. Lah tapi aku kan misalnya modal 1.000 mergawe pertama. Sekolahan berapa kali bangkrut ya takok balap minta. Nah itu teori ini kocok pulau setuju. Lah kita ini masih punya adat wong bodoh nyoal wong pin. Dia kok kelakuan ngono-ngono lanjut gue cara itu. Jadi ibarat kasus pulau nulis salah tapi gawa setip. Ya nulis salah tapi gawa. Ya ora carane dosa, ya ora carane. Nah, gue kan wong bodoh lah, roh carane dosa. Si mari repot kan wong bodoh lah, roh carane dosa. Padahal roh mesti roh carane. Nanti aku pengen dosa, jadi belajar carane loh. Cara wong nulis itu juga setip, betul apa? Paham ya? Jadi, ya kalau dalam hal ini setuju, maksudnya masuk akal. Daripada ada wong surga di kiai, atau seling bahwa dia juga punya sisi salah, itu nak salah malah loro mereka iso carane itu. Sama ini orang awam di Indonesia cara berpikir kan, aku salah aku pantas, wong aku wong bodoh. Tapi nak dia salah apa pantas wong bin. Sehingga dia itu jadi korban terus. Dia ini juga dimaklumi, mereka apa? Kok enak. Ora iso ngono dene wis go dosa bodoh, go ngalor itu dosa bodoh. Ditambah itu sama dia, kudune kan loro lah. Ora malah karepe yo simak. Mergo wong napa? Kok angan-angan jambak kok nak mulai dhewe-dhewe. Lho nggih to, logikane gampang kan. Tolabul ilmi fardhon, golek ilmu iku. Jadi sing ora kasil pinter, jadi sing bodoh. Dosa. Jadi dosa ngapur. Ditambahi dosa mah. Tapi nak dia itu ngalim maksiat wis gowo setep ben, wis gowo. Cara naleni tali wangsul wis siap bali. Wis siap napa?
Dene roh tahan. Aku nak wono minggu, aku ya 2 meter. Kok balik rene ya terus. Ana kekiai rodo nakal mergo dene mentang-mentang. Boten. Betul-betul apa-apa itu guyon tapi penting. Paling tidak biar wong awam ra kudu wong lama. Tapi wis ngerti nak awam kok penggawe yo awam. Wong asih. Mari. Gak aneh kuwe, aneh. Bodoh Allah ngalim. Iki kakak semboten ngore ibu alhamdulillah ini masyhur. Aneh wong bodoh Allah ngalim tak populer. Mohon terus. Wadkur fil kitab di Idris. Wadkuran ini surah fil kitab yang dalam kitab Idris dan Idris. Wa bi Idris bisa dua bingung. Nah, saat temen Idris iku kana ana sapa Idris. Iku siji kon wong sing akeh bendere nabiyan tur dadi nabi. Warfa'ana ulang angkat ing suli Nabi Idris keangkat makanan ing panggonan aliyan kang wa ta'ai maka agwa ta'al makanu ali wa Nabi Idris hayu niku urip sama ing dalam langit tarofi bisa disabis-sabia. Afil jannati utawa ing dalam swarga. Niki masyhur iki. Terus adkhala kang lebokno sapa Allah taala ing jannah utawa adkhala kang mlebu sapa Idris ing jannah badaan uti utawa sing toten Idris sapa Idris al-mauta ing mati. Wa lan tenuripno sapa Idris utawa lan tenuripno sapa Idris walanya terus minha. Lan ora metu sapa Nabi Idris minha sang swarga. Niku masyhur Nabi Idris niku ben ro swarga. Iki cerita tentang kita. Mbak pengiran dituruti disudono napa? Swarga. Barang dituruti swarga kok asik. Terus kowe ora mati, dadi saiki bali ning ndo. Hasil jome Nabi itu diceblok. Kodene penjahit Nabi itu napa? Sing alor itu go wedhong. Jarum disebut napa? Barang diceblokno mbek pangeran diutus. Terus wayahe mulai dunya wong kowe ora wayahe mati, tapi dom kula ceblok. Mbek pangeran yo goleki. Terus kok ora metu dereng kepanggil. Nganti saiki Nabi Idris mau kamlaku golek napa. Nek mulane Nabi Idris nabi paling curang, nabi paling napa. Jadi nganti saiki dhek ning swarga perkara ning goleki. Ya mulane Nabi Idris iku masyhur, nabi mlebu swarga terus gak metu meneh. Mergo iki goleki napa. Nek aku ati swarga ambane sakmono diceblokno lho. Lah pangeran saking sayange Nabi Idris niku mboten ditemokno. Jadi pangeran sakit ben ra ketemu lah. Ya pun mboten ketemu saya. Dan niku teng kitab-kitab ilmu hakikat diterangno guyon. Kene apa kok Nabi Idris ceblok itu kok dimaklumi pangeran. Kok iki dom bersejarah. Dom napa? Nggih dom niki sing ate nyubles setan. Nggih nyubles napa? Jadi Nabi Idris itu khoyat. Jadi pertama sing iso jahit itu Nabi sinten? Jadi pertama Nabi sing gawe tradisi jahit sing sinten Nabi. Jadi Nabi Idris tidak jahit pakaian itu pas metu muni bismillah. Kok metu muni alhamdulillah. Pokoke ambek jahit itu muni bismillah, subhanallah walhamdulillah. Setan uman. Lah yo saiki ora salat, ora di luar salat kok menelek pengiran. Tekan pas jahit dilek napa? Setan mantep. Sange mangle setan tak kok. Terus apa mbok puja-puji ku hebate sepiro gak pernah kadang ana. Apa puja-puji hebate ndak? Terus Nabi itu dingin diarnya dingin. Ya apa iku ala tulis yang kodir pangeran zat yang paling kuwasa, paling dijaya, pokoke muji-muji pangeran. Jadi aku takok sak kuasa-kuasane pangeran ndak iso ndok iki dilebokno ning gone golongan apa? Jarum. Jadi dene nggawa ndok jen sak kuasa-kuasane pangeran ndak iso ndok iki dilebokno jero napa? Golongane napa? Nabi itu ngadepi setan dek mangkat terus dicuwah, dom itu dicuwah. Mulane dajal itu wau sing iki kok ana kancane rugen niku pitek sitok. Jadi dajal itu pitek sitok mergo dicubles. Jarum Nabi napa? Marolane ben roh ceritane ulama sing seni. Lah terus dom iku pula sing diceblokno teng pundi? Nah, karena dalam bersejarah, dimaklumi pangeran, digoleki nganti saiki mboten apa. Ane masyhur sing kuwi swarga iku do asune sinten asabul kafi. Nggih keting asune menawa ora oleh kewan sing termasuk ning swarga nopo. Wis iso wae ora ora. Mulane terangkan dene iku mlebu swarga tapi walam yahrud minha. Di mlebu terus gak tahu. Jadi sebenarnya kiamat dia ini damai.
Wong cek bingung ngliwati siratal mustaqim, ngliwati macam-macam dene wis ning napa? Ulai kau temu mengkono kabeh mutasa ing Allah dina wong akeh anama ingkang paling nikmat sapa Allah apa alim ngatasi kabeh. Utai dewe anama wa alim sifatun dadi sifat lagu maring lagu napa lagu. Ulai kal ladina muqtadaun lagu maring lafaz ulai kali minan nabi nabiyanuna. Wa wa dilafaz ulai ka bi mana sima badala jumlah sifatun nabi. Wa qaulu mongko dewe wa ta'ala min dzurriyyati Adam Idris wa man hamalna ma'anu lan wong sing tak angkat bersama Nabi Nabi Ibrahim ibnu Li yaiku anake Panistam. Istam Yafid apa anake Nabi Sam Yafid Ham Sam Yafid wa min dzurriyyati Ibrahim lan sange anak turun Nabi Ibrahim. Rupane Ismail lewat ibu sinten Hajar wa Ishak lewat ibu napa Sarah. Terus Yakub anake sinten Ishak. Terus Yakub niki sing dia anak Yusuf, marane Yusuf ku Al-Karim bin Karim niku Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wa min dzurriyyati Israil lan sang dzurriyyah Israil wa Yakub Musa wa Harun. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa sing dinasti Bani Israil. Wa mimman lan sange wong hadena kang nunjukno ingsun wa tabiana lan ingsun ing jumlah sing jumlah wong akeh. La wa khabaru ulaika te khabaru ulaika iku ngeten iku ida tusla alaihi ayat rahman. Nalikane den wa ta'ala alaihi ing atas wong akeh wa ayat rahman ya ayat Allah sing rahman. Haru mongko padha jungkel sapa akeh sujud dan halis sujud wa bukian jam usaha jidin wa bakin. Jadi jamae bukian jamae lafaz bakin wong sing nangis. Ambo ilang bakin asu bagi yo khusus kelas doma ala ya Allah padha wae akhire bakin pakur mislakum. Wa atu bukian niku bukawiyon bukuwon. Kulibatil wawu ya kan bukian mesti artine bukuwon. Kulibat digendi apa wawu ya an terus batu matu lan digendi apa doma digendi kaf. Masuk karya kok buku jur kan buku ya. Jadi dia buku jur. Alas mau akhirnya ya buku ya. Bakal apa membati mukul bakal apa mau pembendaan membati dari tahu sewa apa bakal kelompok generasi pengganti. Ada orang bodoh nyanyi anak sebuah generasi pengganti as-sholat yang sholat. Maknanya nyanyi anak sholat kita kira ya setelah ninggal sholat belas kali Yahudi kalau tidak Yahudi warna sorong nasron. Watadolan anak sopong agak syawat yang berapa syawat apa dituruti nama asis yang berapa masih. Wong sing penggaweane nuruti syahwat iku kacau kaya ana mongko bakal tumiba sapa wong akeh. Ketemu wong akeh goyan kilo. Wati algoyi ku wadin iku jurang pidana ing dalam neraka jahanam. Ini ku mulai diceblokno nganti tok ngisor iku wing-winge 70 tahun. Bayangno dhewe. Ya kok ana terjadi tumiba sapa wong akeh dihi ing dalam nari jahanam fil goyi. Fihi wadin fi jahanam. Kabeh iku bakal ceblok ning neraka illa lakin mantaba tapi wong sing tobat wa amanah lan iman wa amila sholihan. Tapi nak gelem tobat lan ngamal saleh ora bisa mlebu napa? Paulai kamu mengkono kabeh ya kulo lan mlebu sapa oleh kaljen nang swarga. Wala islamu lan ora den dolimi sapa ngakeh yung sunat iki ora den kurangi sapa ngakeh si an babar pisan min sawabin saking ganjarane wong akeh. Swarga iku apa? Maknane jannati adin tegese swarga adin. Iko matin tegese swarga sing kena jendoni badalem naljana alati wani swarga wae ingkang janjeni sapa rahman Allah sing rahman ibadah ing kaulane apa kira-kira kaulane apa bilwi kelawan barang sing ora ketok halun wa ibina tegese ora roh kabeh ana sanging jannah inna sak temne janjine Allah inna sak temne kelakuan kana ana apa wae janjine Allah mau udu tegese barang sing dijanjeni Allah iku matiyan iku mesti bakal teko di mana aja. Wa asuatian maktuyun, au mau iduna gini maktuyun jadi maktuyun. Au mau iduna wa al-jannah. Utai janjine Allah ning kene iku swarga ya kang teko ing mau et sapa ahli penduduke mau et penduduke jannah mesti mau ahlu ahlu dalikal mau et maksudnya swarga la ana ora krungu sapa ngakeh ing dalam jannah lakuan omongan sing ora penting. Minal kalami sing omongan illa salaman. Lakinya sauna tetahe krungu sapa ngakeh salaman ing salam minal malaikat sing malaikat ali. Aumin badihim to sangi sebagian wong akeh ala badin. Walau lan iku tetep peti wong akeh rezeki mutai rezekine wong akeh. Bukrotan ing dalam wektu esuk wa asyan ing dalam wektu sore ala kodima ing atase kadare bukroh lan asya di dunya ing dunya. Dadi ning swarga iku ana esuk ana sore. Padahal hakikate ora ana esuk ora ana sore. Lah maksude ngaten wale salan ora ana iku bidana ing dalam swarga ana harun apa rino walale lan ora bumi. Baldo on bale anane swarga mu padang wa nurun lan cahaya. Abadan ing dalam selawase tilkal jannatu temo kono swarga Allah dinuri bumi badina
Tilka te mengkon-mengkon sifate swarga iku aljannah iku swarga Allah dirupane jannah nurutu kang maringno ingsun. Nuki tegese maring ingsun wanun situ lang nganggokno ingsun, memberikan tempat ingsun. Swarga iku tak kekno tak berikan sebagai tempat minibadina sing pira-pira kawula ingsun man ing wong. Swarga tak kekno ning man ing wong kana kang ana sapa man iku tapian wong takwa. Takwa gitu ati lan